Tumus ketuk ati. Panglimbang 5 menit dina Rebo Kliwon tanggal 15 Oktober tahun 2020. Kapethik saka Injil Lukas bab 11 ayat 42 tekan ayat 46. Sawijining dina komunitasku geger. Ana frater loro sing adu okol, adu cangkem alias gelut. Saking dederke anggone gelut nganti frater-frater liyane kangelan anggone misah. Frater sing siji sebut wae jenenge frater Kungas, ora entek-entek anggone ngenyek lan ngelek-elek. Dene frater siji ini kan rumangsa dijolimi, mbrot-mbrot sinambi celatu. Ora ana paseduluran gombal percuma ngalah menawa amung dienggo kalahan. Aja digandoli, tak jotosane bocah kuwi. Kahanan iki kang banget cengkah karo sikap lan kahanane rikala ana kapel mligine si frater Kungas kang tansah katon saleh, ora ngantukan menawa meditasi, malah ora tau telat teka ana kapel. Kanthi prastawa gelut kawetu sifat asline kang seneng jahil lan ngremehake liyan. Prastawa cecala prayoga kadadekake minangka pacadan panglimbang waosan dina iki. Genahe mengkene, urip ana biara sawetara suwe lawase pranyata ora kasil dandani lan ngowahi atine frater Kungas kang kurang kepara ora prayoga. Pakulinan sembayang pas duluran lan leladi jroning biara pranyata ora kasil ndangir atine frater Kungas kang bantat saengga dadi wong kang sumadulur lan bila rasa gebak ati tresna. Sikap sipike kang manis ing ngarepe para formator sarta jroning pangibadah pranyata amung lamis kanggo golek pangalembono ora tumus ketuk ati. Dheweke tansah nguja kekarmane kang kurang prayoga mligine rikala ora kawruhan para pendamping. Dheweke ora kupiya martobat minangka sangu kanggo mecaki timbalan dalam Gusti. Ora ana kang ngerti dene si frater tetep ngingu sifat lan pakulinan ora becik. Sing cetha sajak frater iki wegah ninggalake kekarman mangsa kepungkur kang seneng jahe lan bulilian. Si frater wegah kelangan kemarman lan kabungan rikala nyawang wong liya rekoso, sangsara, keloro-loro enggo muntap atine. Semono uga karo wong-wong Parisi kang kacelathu Gusti Yesus sing waosan dina iki. Sejatine wong-wong Parisi mono mujudake wong-wong kang tuhu ing ayahan paugeran Toret. Kepara wong-wong mau padha kupiya njaga mageri lan nglestarekake paugeran Toret. Eman tuhu tumemene wong-wong Parisi ing paugeran Toret luwih amung minangka kupiya golek pangajilan kemareman diri tinimbang kanggo nuhuni lan nganjrahake karsa dalem Gusti kang sinengker ing kono. Wong-wong mau nindakake paugeran Toret tanpa migatekake rasa keadilan lan welas asih mring pepodo kang dadi intisarining paugeran. Iki pratela ana sipate kang gemunggung sarta ngremehake wong-wong kang kaanggep ora saguh nindakake paugeran Toret. Dadi wong-wong Parisi nindakake paugeran Toret luwih kanggo menuhi sifat-sifat egoisi wae. Wong-wong Parisi sacara tata lair ngatonake bleger paraga kang prayoga kinurmatan ananging isi batine jebul kebak kanistan. Gusti Yesus nyelathu wong-wong Parisi iki atine reget, ireng, ala lan wulunen kepara pindha kuburan kang najisake liyan. Para tresna pelem kinasih, mbuh sadar mbuh ora, sifat-sifat wong Parisi kadang kala nempel ana diri kita. Ora ana cara liya kejaba tansah mawas diri. Sake sikap lan tumindak becik prayoga tumus tekan ati, ora amung kandhek ing embel-embel tata lair wae. Suwawi sami munjuk. Kunjung asma dalem Yang Rama so Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin. Mugi nurna Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci kados sing mula buka samenika sarta salami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama so Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin.